amma rajulu sani ini. Nomor 19. Wis ra to. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma rajulu sani farajulun yakunu qudwatan fil ilmi bihaitsu yajun nasu ilaihi fi amri dinihim. Li bayani haqqin aw raddin ala mubtadi'in aw da'watin ila khairin aw biqaulin aw nahwi dzalik. Fala yasa'u misla hadzal rajuli al-i'tizalu anin nas. Bal yansibu nafsahu bainahum nasihan li Allah ta'ala zaban an dinillahi ta'ala. Mubayyinan li ahkamillahi ta'ala. Fala qad rawaina an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qol idza zaharatil bid'atu wa sakatal alimu fa alaihi la'natullah. Hadza idza kana bainahum wa idza kharaja min baitihim fala yajuzu lahu aidan al-i'tizal. Wa ammar rajulu sani. Iki kula terangno kula manani rene. Anang sing kedua, te posisi wong sing kedua dari berbagai kategori manusa sing dibakat Imam Ghazali. Iku farajulun mongko ana wong lanang utawa wong. Iku kang ana sapa rajul iku kudwatan iku dadi panutan fil ilmi ing dalem babakan ilmu, ing dalem bab ilmu. Bihaitsu yahtaju sekirane butuh sapa annasusa ilahi maring rajul. Fi amri dinihim ing dalem masalah agamane annas. Oleh dibutuhno libani hakin krana jelasno siji kebenaran, siji barang hak. Aurat dene to nentang ala mubtadi'in ing atase wong sing nglakoni bid'ah. Au da'watin to aja-aja ila khairin maring kaapian. Oleh aja-aja bifi'lin kelan perilaku au biqaulin to kelawan pengucapan au nahwi dzalika utawa padane mengkono-mengkono fin au qaulin. Fala ya sa'u mongko ora sah, mongko ora oleh. Mislah hadar rajuli padane ilah wong lanang apa al-itizalu apa terpisah anin nasi sange manusa. Balian sibu balik ngangkat sapa rajul atau mendirikan diri sapa rajul, memaklumatkan diri sapa rajul nafsahu ing awak dhewe ne rajul. Benagum antarane annas oleh mendirikan diri nasihan hale nasihati li khalqillahi taala ring makhluk Allah taala. Zaban hale wong sing bela antinillahi krana agama Allah taala atau maring agama Allah taala. Mubayyinan terjelasno li ahkamillah maring pira-pira hukume Allah taala. Falaqat rawaina mongko teman-teman riwayatno kita an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nahukal idza dzanalikane wis muncul wis ketok apa al bid'ah pira-pira bid'ah tatanan sing menabrak agama. Tatanan sing menabrak agama nek wis ketok wasakata lan diam sapa alim mung sing alim. Wong alim sing meneng fa alaihi mongko wa ing atase wong alim sing meneng sing tidak ngambil aksi ngambil langkah laknatullah tentok laknate Allah. Wonten tersane wal malaika wan nasi ajmain. Hadza utawi iki ku idza kana nalikane ana sapa rajul benahum ana antarane manusa hidup di tengah-tengah masyarakat. Wa idza kharaja nalikane sapa wong mimbainihim utawa mimbaitihim saking antarane annas, omah-omah annas. Fala juzu mongko ora wenang lahu kedhi rajul edon kan maneh apa al-itizalu apa jelas. Walakot hukialan teman-teman den riwayat napa ngene, annal ustad Aba Bakrin bin Fawraq rahimahullah. Iku kodai nejo sapa Abu Bakar bin Fawraq ayan farida ing yen to insirat, yen to nyepi sapa Abu Bakar bin Fawraq li ibadatillah krana nyembah ning Allah. Oleh nyembah Allah aninasi terpisah sangka manusa. Fabena mahua mongko antarane utawi Abu Bakar bin Fawraq fi ba'dil jibal ing dalem segene pira-pira gunung. Pas delik uzlah teng gunung Itsami'a. Dumadaan krungu sapa Abu Bakar bin Fawraq sautan ing swara. Yunadi kang undang apa sautun ngene, ngekeki peringatan ya Abu Bakr. He Abu Bakar. Sirta nalikane dadi sira min hujjatillah saking pira-pira jaya Allah taala ala khalqihi ing atase makhluk Allah. Kowe saiki wis dadi hujjatullah, dadi orang sing dadi hujjah Allah ning makhluke. Malah tarok ta malah ninggalira ibadah Allah ing pira-pira kaulane Allah. Faraja amko bali sapa Abu Bakar bin Fawraq. Wa kana lan ana apa hadza ikhlas sebab ana ikababa suhbatihi. Wa kana lan ana apa hadza ikhlas kejadian hadzal waqi' kejadian iki to hadza sebab iku sababa suhbatihi iku dadi sebab kumpule Abu Bakar bin Fawraq lil khalqi maring makhluk. Wa dzikira lan den sebut li kedhe ingsun apa crita ngene Ma'mun bin Ahmad
Untuk Anal Ustad Aba Ishaq rahimahullahu taala. Saat temne Abu Ishaq rahimahullahu taala. Iku kala iku dawuh sapa Abu Ishaq dawuh li Ubad di Jabal Libnan maring pira-pira ahli ide gunung Libanon, Libanon. Abu Ishaq wong alim ngomentari utawa dawuhi tiang-tiang sing uzlah, sing nyepi teng gunung Libanon didhawuhi ya kalatal hasis. Ya akalatal hasisihe wong-wong sing tukang mangan suket, mangan rerumputan, kok uzlah. Kowe ku ibadah mangan suket pitaroktum ninggal sira kabeh umat Muhammadin ing umate Kanjeng Nabi. Di wong saleh nduwelik, kok nak kumpul wong men maksiat ae. Tapi akhirnya umat ditinggal fi aidi mubtadi'ati ing dalam tangan-tangane ahli napa? Bid'ah. Wastaghaltum lan sibuk sira kabeh haruna ing dalam kene di akhlil khasisi kelawan mangan suket. Tu padha matur sapa Ubadu Jabal Libnan terus do matur lahu maring Abi Ishaq. Inna la naqwa ala suhbatin nas. Inna sak temne kita la naqwa iku ora kuat ala suhbatin nas ing atase ngancani manusa. Wa inna ma atoang sine paring ka ing sira sapa Allah kuwatan ing kekuatan. Nak jenengan kumpul manusa ya lah sampean kuat. Mulane falazimah mengko wajib ka ing panjenengan podalika mengkon-mengkon kumpul manusa. Nah kula wajib delik ora kuat. Fasonafa mengko ngarang sapa Abu Bakar dalika sause ikhlas kejadian kita ing kitab Abu Bakar al-Jami' kang ngumpulno keterangan al-Jami' kang Jami' kang ngumpulno keterangan lil jali maring masalah sing jelas wal khafi lan masalah sing samar. Wa kana lan ana sapa Abu Ishaq lagu maring wong akeh. Niku Ubadu Jalil bin radhiyallahu anhu. Ma'a ghuzarati ilmihim sumertane langkane ilmune ikilah Ubadu Jabal bin Al amalul jamu apa ngamal kang agung. Panadharu lan pandangan ad-daqiq ingkang detail fi suluki tariqil akhirati ing dalam dalan ngambah akhirat. Sakjane kula maca mulai kok dhuwur tapi kuat rugen sesat dadi ra tidur. Ini bahaya tenan nak tak waca. Niku walhasil niku bahaya tenan. Kula sing alim bahaya, pemenah sing ora alim. Nek bahaya sesat tenan niku. Lah niki kula mukadimah iki. Kitab ini kitab Minhajul Abidin. Ini pas oleh bapak niku kula tumbas buh pinten kok wonten nak sak kula sukano tiang-tiang kula waca pas malam niku. Jeneng kula larang jenengan teko mari ngopo nak tamu ado nak rezeki berkat ora pantes. Nak tamu parek gak dibarno pantes. Dados niki karangan terakhir sinten Imam Ghazali. Namine kitab Minhajul Abidin. Ini kitab terakhir karangan Imam Ghazali ketika beliau memutuskan uzlah. Dan ini dikarang teng alas. Dikarang teng ndi? Alas. Jelas orane barang krito. Ngarangne dhuwur delok mudhun ngisor malah ra karo-karuan. Malah dosa tok. Ngaten kula terangno nggih. Dalam teori ilmu kewalian ngaten. Ketika zaman itu wis rusak. Sebenarnya rusak apa ndak ya teori zaman itu sama ya. Mesti ada kebaikan, ada napa? Keburukan. Nah, kebaikan yang semu ini bareng keburukan yang hakiki. Itu terus ada ulama yang memutuskan apa uzlah karena kebaikannya itu semu. Misalnya bangunan masjid mewah, itu bangunan itu semu. Karena masjid yang mewah itu tidak ada jaminan baik. Karena baiknya masjid itu tergantung untuk iktikaf, untuk ibadah. Sehingga masjid baik itu bisa menjadi baik kalau ternyata dipakai jamaah, dipakai iktikaf, dipakai hal-hal yang baik. Tapi nak nggo tren-trenan tok masjid desain-desainan apik tentu tidak bisa baik sendiri. Nah di sini ini fungsi bangunan itu nilainya masih nol, masih bergantung kebaikan sejati. Gini ku diisi iktikaf dan nopo jamaah. Ketika masjid dengan bangunan semu itu rawan masalah, sementara ahlul ilmi yang lebih percaya teori tauhid fil qalbi. Ojo sesat tauhid iki cerita ilmu. Ahlul ilmi itu lebih tertarik cerita tauhid fil qalbi. Pokoknya di jengkal manapun itu ya buminya Allah. Dan saya dimanapun bersama Allah, tidak terikat masjid, tidak terikat gon pengajian, tidak terikat macam-macam. Sehingga orang-orang yang menyelamatkan mental tauhidnya ini kadang nganggap masjid itu problem. Daripada imam hasud, semediri ini baik, sing imami wong liya malah repot. Daripada kecoba ning masjid. Nah, terus enggak. Itu ada cerita paling ekstrim. Seorang dia zuriyah Nabi itu hidupnya di dekat Masjid Haram. Itu ora tau jamaah di Masjid Haram. Lha iku sing ora tak waca. Itu dia tuh dalamnya sofa ya, dalamnya Nabi Zikok, sing dalamnya Nabi sekarang jadi perpustakaan. Itu tidak pernah Jumatan. Imam Ghazali ketika beliau masih muda,
dan beliau masih alim petualangan karena masih muda itu. Ingkar betul. Ini semua orang tergila-gila sholat ning pinggir Masjid Haram mergo jare ka alfi sholatin malah wong ki ora tau napa. Ya padahal dia alim. Dia terus akhirnya Imam Ghazali tidak kuat, ditantang debat, muhawarah tentang debat. Mbah, pasti alasannya nopo? Jadi kok ora tau nopo? Jamane jono to kan. Saiki padha sesate dadi ora wis. Ya jono. Mau kula mawon salat. Kula sing alime ngene cek salat nggih jamaah, tapi dadi makmum. Kula tuh pondok kula dadi makmum. Wah kok terus Imam Ghazali dijawab, aku dhewean niki luwih ibadah timbang makmum ning Masjid Haram karena bahaya nyelametno atiku. Nak kumpul wong-wong ra jelas iku malah akeh dosane. Tinimbang aku jamaah ning Masjid napa? Terus Imam Ghazali ku protes iki ora percaya den. Gak marem den. Jika dekne ngarang kitab iki termasuk faktor itu terus dekne ngarang yo nak uzlah iku yo ning dhuwur gunung sing kira-kira Jumatan dipanggil ra kruku. Dadi dekne nak ning pinggire wak nantang perkara. Dadi Imam Ghazali ya kacau. Wong tetep ora percaya den. Akhire ku maksudnya nak niat uzlah iku nantang perkara, nak tetanggan terus ra Jumatan kan kesene sini. Jadi Imam Ghazali ge solusi nak uzlah dhuwur gunung, yo ora krungu azan, ora krungu panggilan-panggilan sosial, sine uzlah iku pantes. Nah, ketika dia uzlah pantas itu terus ana pertanyaan iku mau koyo cerita ning Jabal Libnan tadi. Orang-orang soleh uzlah dhuwur gunung. Tapi ketika dia diberi ilmu misalnya hafal Quran, hafal hadis, terus ning ngisor karek maklar agama niku. Mulane dinyak sing tukang ibadah, kowe enak-enak ibadah ning umat Kanjeng Nabi mbok tinggal diulang gendho-gendho. Mikir akhirnya sing uzlah. Di satu sisi dia baik selamat sangka dosa, tapi di sisi yang lain ngembaro mati Kanjeng Nabi nang gendho. Wis macane terjemah, gegere ning FM gak karuan. Lah yo macane terjemah, gegere ning FM gak karuan. Ngono tukang ijtihad. Islam kudu sugih, mergo peringkan wong haji. Wong iso haji mesti wong sugih. Nek ngono Islam ngongkon apa? Sugih. Iku wong ora agama. Jare sapa Islam ngongkon kaji? Islam ngongkon ibadah. Iku bener. Nak wis sugih dikongkon kaji, nak kiri kon sabar cangkemmu ora tau ngaji. Wong nek ora tau ngaji le goblok ora barbar. Ngene lho Islam iku ngongkon ibadah. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ono ning Quran manusa tak gawe kon kaji ora ono. Manusa tak gawe kon ibadah. Tak sing kere ibadah sabar. Nek kok rukun barang ora tau wajib. Malah nek kepen kaji to. Mergo mesti tomak ngincer wari malah dosa. Jadi keliru misalnya orang ngambil kesimpulan wong Islam kon sugih, buktine dikongkon haji, dikongkon zakat. Padahal iso haji nak sugih. Itu keliru. Sing bener wong Islam kon ibadah. Ibadah iku nak sing alim ya mulang. Nggih, sing sugih ya ana kitab kaji barang. Sing melarat nggih napa? Ya sudah begitu. Umpama sing mlaku nek kitab kaji bahaya betul. Islam ngawur tenan karuan melarat dikon napa? Kaji. Bahaya. Padha wong alim kon mulang. Sing goblok kon mulang ya bahaya. Pepe mulapet wong bodho mulang ya nyesatno. Nek sing bodho nggih napa? Ngaji. Ya sudah begitu. Lah kalau wong-wong alim do uzlah ning dhuwur gunung, nanti kerjane umat diajarkan oleh orang-orang sing gak ahlul ilmi. Sehingga uzlah bagi orang alim itu dosa haram. Terus ada solusi, tapi nak jagongane wong alim mbek wong awam kan mesti ganjel. Terus Imam Ghazali gawe solusi, pokoke kumpul wong pedak mulang, pedak jamaah, ya sudah pedak-pedak gitu saja. Dan itu saat tiru betul. Kalau wingi bapak cek hol teng sarang nggih, kalau ketemu pas mulang baru ngimpun. Wis terkenal kalau nak mulang enak tapi nak ditamoni ra enak terkenal. Wis masyhur, kalau umumno tenan. Nah misalnya kula ora mangkel bebek tamu yo kurang ajar tenan. Wong kula niku wong alim, misalnya tamu misalnya terkenal Gus Bak dongane mandi paling banter ya. Kepen haji juk sebuah haji ni mabrur. Haji mabrur ora usah donga, kok ikhlas bar wis. Mau sing suka kepen tambah napa? Suka sing kepen sing kere kepen suka kere sing suka ra kesampaian. Aneh-aneh wae. Dadi tamu ning kiai ku kacau. Napa? Kacau. Ngene kula tak tentang. Kecuali memang saya orang alim ditamoni ditakoki. Gus, bagian umum kok sudus piye Gus? Padahal sampe bintun pase piro iki sudus bak ta sulus bak. Nah takane wis ngono kelas tenan. Tapi ra ngarah wong nganti mikir kok kono ora. Rafaro endase ngelu. Mari kula cerita nanti ketemu.
Nah, ini kalau tak cerita wali sing masalah. Mulai zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini yang hilang dari orang alim itu memang bangunan. Itu mulai dulu, itu bangunan itu memang nggak pernah bener. Tapi ojo sampean kiasno zaman saat ini. Pernah lama sekali Ka'bah itu dipaniati Abu Jahal sih. Termasuk Said Abbas, pamane Kanjeng Nabi. Ini kan ojo salah paham. Rungokno tapi ojo salah paham. Lama sekali Ka'bah diurus oleh paman-pamannya Nabi yang masih kafir. Utamanya Sayyid Sinten Abbas. Dan Abbas baik Abdul bin Abbas. Termasuk Abu Jahal. Sehingga 13 tahun Nabi di Mekah itu tidak pernah sing jenenge nguasai Ka'bah. Kemudian jadi imam. Sekedar sholat di pinggir Ka'bah dibroki teletong. Supaya Nabi tidak sholat di pinggir Ka'bah. Jadi cerita kawak sekali rata-rata orang alim memang tersingkir dari masjid. Hingga ketika Nabi itu bangga be iman. Ini rungokno tenan. Nabi ku yo lucu. Nabi mek Sidina Ali bangga mergo napa dadi wong mukmin. Wong mukmin itu orang yang mendiskusikan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Dene ngrasa wujude krana diciptakan Allah, lahire krana diciptakan Allah. Kok mati ya balik ning Allah. Dia dialek gitu terus. Duwe nyawa ya kersane Allah, iso mangan rezeki ke Allah, iso ambekan ya rezeki ke Allah. Dia per detik mendialekkan diri dengan Allah itu tidak terikat dengan masjid, tidak terikat dengan Ka'bah. Tapi kan udah jadi wong khayal fantasi, wong lamun secara fisik zaman itu orang ono salat 5 waktu, secara fisik sing dinali kluyal kuyur ni zikok itu cara kene gang-gang Mekah. Lah Nabi ya padha baturi wong sing dinali Nabi misal. Lah sementara Sayyid Abbas iku ngurusi Ka'bah, termasuk ngemuli Ka'bah, kiswah itu dikemuli ini. Terus karena haji itu ibadah yang sudah kawak, sudah zaman dulu. Termasuk orang jahiliyah juga haji meskipun dengan cara jahiliyah. Niku tiap soroti sudut-sudut mau masuk Mekah niku disukani sumur-sumur supaya orang kalau sesuci dan apa sudah ada. Nah, bolak-balik Sidina Ali mau gremang-gremang kepengin gawe sumur ra kesampean mereka kiri. Sampai Nabi dihibur selin niatul mukmin khairun amali niat tok wae apik timbang napa? Ngakoni iso. Lan terkenal hadis niatul mukmin khairun napa? Min amal. Iku dhisik nasihati Sidina Ali men niat tok ra kesam. Apa ngurus Ka'bah dari Baitullah yo ora kesampean. Mergo sing nguasai Abu Jahal. Iki rungokno tenan. Ben sampean roh bedane wong alim mek ora wong alim. Walhasil terus Sayyidina Ali takoki Sayyid Abbas, "Lah ya leli, kowe kok bangga dadi pengikut Muhammad sing mbok banggane kok opo?" Nahnu naskil had. Kita iku wong sing nyirami, sing fasilitasi pengairane wong sing ape haji. Wa naksil Ka'bah. Kita iku sing makai Ka'bah. Pokoke walhasil mereka bangga. Ning rungokno tapi aja salah paham tenan. Nah, salah paham fatal. Terutama kabeh ngamuk. Sayyidina Ali ditakoki, aku bangga mergo aku iman billah. Ka'bah rak trimo Baitullah, Masjid Haram ya trimo Baitullah. Aku iku urusanku langsung mbek Allah sing bebas iki napa? Masjid. Tapi urusan mbek Allah kan gak ono sing roh. Tapi nek urusan mbek Ka'bah kan ketok privat. Lho niku lucunya ini sampean rungokno. Dulu itu dipakai pembanding kontras antara pengurus Ka'bah dengan iman. Ini tegene ayat aja'altum siqayatal haji wa imatal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Iki jare pangeran la yastauna indallah. Mosok trimo ngurusi Ka'bah, trimo ngurusi wong haji mbok bandingno man amana billahi wal yaumil ora ngarah banding mesti utama sing iman. Mergo dhisik pengurus Ka'bah mesti kafir. Paham ya? Pengurus Ka'bah mesti napa? Kafir. Padahal ngurusi Ka'bah. Sementara Ali sing iman tapi ra pengurus Ka'bah. Iku dhisik tau dibandingno. La yastawuna inda wa iku ora ngarah kembar. Malah ini pentingnya asbabun nuzul. Umpama kita ora ro asbabun nuzul, ayat itu janggal sekali. Mosok pengurus Ka'bah dibanding nombe wong iman. Perbandingan yang kontras. Ya perbandingan sing napa? Kontras. Kalau balene ayat iki aja'altum qayatal haji wa imaratal masjidil haram. Aja'altum ana to bandingno sira kabeh siqayatal haj ing wong sing tukang fasilitasi pengairane wong haji. Imaratal masjidil haram sing tukang gawe bangunan masjid haram. Iku kaman amana billah wal yaumil akhir. Kowe wong sing iman billahi wal yaumil akhir. Iku jare pangeran ditutup la yastauna indallah. Bahkan yang akhir ayat sing dalam konteks itu disebut wong sing iman lan jihad itu tetep agama darajatan indallah, luwih dhuwur derajate. Niku rungokno ten. Nanti ini terkait uzlah juga. Nanti sampean akan tahu terkait uzlah juga. Sudah begitu. Akhirnya
Kanjeng Nabi 3 tahun. Niku dekat Ka'bah ra iso nikmati salat tengkak. Niku rungokno tenan, tapi ilmu ini gak boleh terpotong-potong. Bahkan ahli hadis rata-rata meriwayatkan ketika Nabi badhe Mi'raj niku namung sempat diubah teng Zam-Zam. Itu diambilkan air oleh sinten Jibril, fitosten nggone Adam Mas. Ngubahnya itu fi Ummihani. Tengene beti sinten? Ummihani. Sehingga minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa itu rata-rata ahli hadis mengatakan itu tepatnya di rumahnya Ummi sinten? Hani. Berhubung Nabi ra iso nguasai Ka'bah, wong nabi-nabi ora kenal Ka'bah, kenal pangeran, terus Nabi malah ngendikan malah didhuwur pisan dipasno tauhid. Ju'ilat lanal ardu kulluha napa? Masjid. Kabeh bumi iku napa? Masjid bar saiki. Malah ra ono. Serasi ono Masjid Haram kok ju'ilat lanal ardu kulluha napa? Masjid. Lah saya masjid. Atok ning dindi duwe masjid menisan. Salat. Lho mboten iki ben rokok ujug-ujug nek usah. Ning dhuwur gunung nggih masjid wong elek nggih napa? Masjid. Dan itu dawuh Nabi betul, ju'ilat lanal ardu kulluha masjid. Ben sampean percaya kula ora, tapi sampean kok roh ngaji kula ben roh sampean kelas ngalim kula, ben roh sampean. Maksudnya ora ape sombong-sombongan. Ben nek sing duwe paham salah dilurusno semenjak ngaji saya ini. Sehingga kata masjid di Quran itu jarang yang menunjuk maksudnya masjid bangunan. Tapi satu logika, satu keputusan akal terhadap pentingnya sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Bukan masjid dengan makna bangunan. Karena apa? Masjid dengan makna bangunan, ketika ayat itu turun di Mekah itu Nabi tidak sempat nikmati itu. Karena Nabi zaman telah tahun di Mekah gak bisa nikmati Masjid Haram. Bahkan pengurus Masjid Haram dibandingkan secara kontras ambek kaman amana billah wal yaumil akhir. Paham ya? Ini pernah ada satu cerita. Soalnya yang kitab paling laris di tafsir itu kan Jalalain, karangannya Imam Suyuti dan Imam Mahalli. Itu ditafsiri Imam Sawi. Dan saya di beberapa teks terjemah sudah merubah. Meskipun di Jakarta termasuk yang di Jogja juga merubah. Ayat di surat Jin wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Itu trennya rata-rata. Itu kan wa annal masajida lan sak temne pira-pira masjid. Iku lillah kagungane Allah. Fala tad'u mongko aja nyembah sira ma'awurtane Allah ahadan ing wong suci. Tentu itu janggal kalau artinya masjid dengan makna fisik. Sesungguhnya masjid-masjid bangunan milik Allah. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Harusnya itu kan kalau kata-kata logika urutan dialek kan tidak gitu. Masjid itu milik Allah. Maka jangan kasihkan orang lain. Masjid itu milik Allah. Maka kalau kita harus di masjid. Itu salah. Kata Imam Sawi itu salah sekali. Yang benar adalah sajadah yasjudu sujudan wa masjidah. Dan dalam posisi apa? Master. Sehingga nanti fakta freknya kelihatan benar. Wa annal masajida lan sak temene kelayakan sujud. Wa annal masajida sak temene keharusan sujud. Iku lillah mau kagungane Allah. Makanya fakta freke berhubung sujud mau kagungane Allah, falatat umma Allah ahada, mulane aja sujud ning wong liyane. Ini ndak nunjuk bangunan. Buktinya terusannya fakta frek falatat umma Allah ahada, maka kamu jangan nyembah selain Allah. Andai kan menunjuk bangunan kan masjid milik Allah, melane nek aku salat ning masjid. Kan begitu. Paham nggih? Lah kenapa ini saya utarakan di sini? Karena Nabi zaman ning Mekah itu tidak sempat mati Masjid Haram dalam durasi waktu 13 tahun. Bahkan Nabi setelah di Madinah itu baru tahun ke-8, iku iso nguasai Masjid Haram. Mulane sidine iku dendam. Gondekne iku tahu kalah dadi pengurus takmir Ka'bah. Mulane pertama Fatu Mekah dekne golek juru kunci. Utsman bin Tuhan tukang juru kunci. Gedekne mangkal tahu imane dibandingno mbek tukang kunci napa? Wah, digolek dijupuk paksa. Wis saiki kowe ora pengurus masjid, sing pengurus aku. Lah pangeran iki seni. Wong ngempet kepengin salat nang Masjid Haram 13 tahun ditambah 8 tahun nggih. 13 tahun ditambah 8 pinten niku? 13 tahun. Lho ape kaul nguasai malah ketika Sayyidina Ali berhasil jupuk kunci napa? Ka'bah. Malah turun ayat innahu ya'murukum an tu'al amanati ila aliya. Ora iso li. Pengurus kunci Ka'bah tetap anak turune Bani Saibah. Lane ning awal Ka'bah ana babu Bani Saibah. Ora iso li. Jadi rasane gremeng dekne. Wong ngempet telak pinten 21 tahun. Lah tapi mosok ape gremeng mbek pangeran. Dikano, ya mbek gremeng lah napa? Lah iku lucu ning Nabi, mestine kan Nabi kan ketua takmir. Sayyidina Ali mestine minimal wakil lah. Lho niku kuncine dikeno. Dikone malih mbek Utsman bin Tuhan terus balik ning Madinah.
Kabeh sahabat papan atas balik sampe jadi mulai riyen pengurus Ka'bah iku ora tau wong papan atas. Nganti sakniki. Lho ora saiki wis Muhammad itu putune Kanjeng Nabi wong alim alama. Iku nak salat kok pojok. Ora imam masjid. Haram. Sayyid Alawi Abi Said Muhammad tidak omahe teng aslu Ka'bah teng asli sofa kula niku nate kula cek. Mboten pengurus Ka'bah. Dadi anak putune Kanjeng Nabi ku ora pengurus. Padahal sing alim karo anak sing alim, sing alim maksudnya. Sing alim tersingkir ya sadune iki sing alim niku tersingkir. Nah, mulane terus rata-rata keluargane Nabi gedeng Wahabi niku kula cerita silsilah. Ku mbah ya tersingkir, anak putu kok napa? Lah nek tersingkir ora kelar ono. Wis tersingkir dhewe. Mboten ben sejarah. Lah kaya apa misalnya kita wong alim terus ibadahe terkait tempat, terikat tempat dan ruang dan waktu malah lara. Wis ora iso nguasai Ka'bah, ora iso nguasai masjid, kowe ning omahmu ya ora dadi masjid, mau ugo kelon ambek bojo malah lara. Mulane jare Kanjeng Nabi jogeman omah dadi kuburan. Salat sunat iku ora sunat ning masjid, sunate teng omah. Kok ning masjid iku ya ngono iku. Misale mbam wakaf tanah, dibeli anak putune ora pengurus takmir. Jebul sing ngimami wong liya mlepuk wisan ngono ya kowe mangkal. Dadi jamaah mek ngempet napa? Mangkal. Engko kowe ngrasa luwih ngalim, imame ra becus yo mangkal. Aku ngalim gak imam kono. Pokoke kuat kumpul wong napa? Lah akhirnya ana cerita wong nekat begitu haram iku gak gelem Jumatan, tapi iku perkara dari Imam Ghazali ngono iku berlebihan. Nek niat uzlah aja ketok mripat. Ya tapi aja barang kritis lah. Wah repot nane. Wong kula mawon mboten nate ngimami teng pondok kula mboten nate teng masjid mboten. Duka jeng ben Mpun delengno pangeran nggih kula ngimami nak derek. Kula sering sampe imam, Gus sirine apa ora gelem ngimami. Ana wong alim wis bek siri ora usah takokno. Wong alim bek napa? Siri. Ora usah takokno. Gini loh, saya ini traumanya. Ini sebagian alasan saya. Saya ini trauma. Sebagian kelompok tertentu yang ekstrim, entah itu karena makhraj tajwidnya, entah karena hukum fikihnya, entah karena hukum tertentu, mau tenan makmum sing ora sejenis. Apalagi kelompok tertentu itu banyak saya menangi saya pernah dolan di Pundong situ, juga di beberapa tempat tuh. Teng masjid kalau sholat ya umum saja itu ada kelompok enggak mau makmum. Ya dia sholat sendiri. Alasannya dia tidak yakin imamnya apa sah. Jadi saya ini gentleman, saya ini orang alim, secara waktu saya tunjukkan kepada mereka bahwa imam siapa saja itu tidak problem. Saya nggak bahasa Indonesia, tak pikir. Untuk menunjukkan betapa waktu itu penting, makanya saya ditanya orang-orang, Gus, kenapa jenengan wong alim gak tahu ngimami? Aku nak sekedar tahu ya tahu, tapi nganti saiki kula teng pondok kula dereng ngimami. Tapi kula janji mbek santi kula kapan-kapan nak mati tak ngimami. Kapan. Iku tak mulai subuh sik. Bariku subuh maghrib, tapi kapan-kapan, kapan. Gini loh, ini cerita dalam hukum fikih, ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi adzan beda imam afdol di. Kabeh ulama sepakat afdol. Afdol apa? Jadi statusnya muadzin niku ambek imam niku dhuwur muad. Mergo imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki waman ahsanu qalam mimma ilallah wa amila sholihah wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok hayya alal falah itu kan muad. Jadi kama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan luwih afdal dibanding dadi napa? Imam. Nah ini cerita tentang sarah-sarah diterno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi dadi imam, sing azan trimo Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang napa? Afdal. Tapi nyatanya Nabi kan enggak ada riwayat tahu azan. Sing azan sinten? Bilal. Dari ulama sing dakik iki pinter, ora jawab pinter. Nabi ku sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi ku sing azan niku jamaah ora sedo fardu kifayah. Ya ora sedo sunat muakkadah fardu ain. Ku sing manggil Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi umpama wong reweco gak gawe neteh. Penting ra penting nak sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus. Mak boten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang ra penting lah. Nak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi botak. Ya Rasulullah sekiranya mendesak nanti saja. Ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh adzan, akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nak Nabi napa? Adzan. Perko itu sunat, jamaah kan sunat. Tapi fardu napa?
Sing macul kudu leren, sing ngloni bojone kudu leren, pokoke kudu leren. Itu bahaya gage kelangsungan. Paham? Mas jare lho niki pakai guyon tapi nut kitab-kitab gede lho. Mergo ulama sing wani guyon wong alim-alim. Lho, kula sering guyon. Apa wong alim kok wani guyon nak wong rapati ngalim nak mulang ra iso guyon. Wong ra ngalim iku wis meruntus. Maca kitab wis meruntus. Wis ra iso guyon. Golek makna golek guyon piye? Ngadepi tok bingung. Lah wong alim kan masalah teke selesai. Dadi iso guyon niku sirine kenapa nak wong alim iso nak rapati ngalim ra iso. Lah Mustafa roken kok kita boleh lah pate tok jigo tapi guyon piye. Iki macane fude ta fadil. Iki rong fata nasab. Pemenan kitab Jibril ilang. Wah, salah. Ana akeh wong cerita bareng khotib pamen nganggo teks sing wis ana, wis anom-anom didelik tok wapok tenan. Jal wong alim yo tenang ae. Beneran cung khotbah ra ono cung malah iso cepet. Lah tenan. Jadi ini kena tenan rata-rata orang alim sing tahqiq itu ya biasa guyon karena dia punya banyak khazanah. Lho itu karena Imam Nawawi itu yang ngarang Majmu' itu kitab 20 jilid itu. Wong kula wingi itu bahasa Arab Bukhari 1 juta 700. Ini Sarah Nawawi 2 juta 700. Wis kakuwati tenan 20 jilid. Iku nak diisi serius tok ora ber. Kudu ana napa? Guyone cerita iku. Umpama Kanjeng Nabi ku adzan bantah-bantahan kok nglibatno sinten Kanjeng? Piye karepe? Nabine delok-elokno. Jadi mereka kena apa sing adzan cukup Bilal. Mereka umpama sing adzan Kanjeng Nabi ku dadi fardu ain. Mulane kados kula niki, lah saniki presiden ulama iku warasatul anbiya. Misale kados kula niku kecangkeman, cung gekno teh, tetep wong tabrak-tabrakan. Meskipun gawe teh itu tidak mulane kiai ku haram kecangkem. Mergo bahaya. Misale kiai lagi nuruti nafsu, cung omahku kei bunga, kei taman. Santrine tetep tabrak-tabrakan. Lah sing repot nak kiai ngrumat dulu, santrine disentak perkara ngrumat. Terus kurang mbok pakani, goblok. Repot waduh, repot. Sakjane trimo bulus tapi sing ngongkon kiai ini. Tetep santrine tabrak. Mulane kula tak bagus jenengan kiai ora penti sapi ta udah sang. Aku kuwatir nak ngamuk santri perkara wedhus. Lho itu ayo. Kiai sing rumat bulus, rumat wedhus, nak kiai ngalim, nak kiai ra ngalim kan mungkin santrine ngrasani. Wah, matane blobor ngongkone banter. Lho misale kula duwe wedhus. Terus telat mangan udah saya buka puasa ngamuk rugen. Goblok rugen ngurmat wedhus ngene ra pedes. Berarti ngurmat mukmin insan itu afdal minal hewan. Dia mau perkara ke itu enggak boleh terjadi. Mulane nabi ku ora oleh di dunya. Sejarah nabi ora oleh di dunya. Pomo nabi di dunya bae kan mobil wis mbok turun goblok. Mobil wis pakir ora turun kerepotan. Lho dawuh nabi titah lho. Lho ale dawuh nabi titah. Jadi misalnya Ruhin balik loh. Ruhin hari ini membantah Rasulullah kekasih pangeran. Perkara kon kumat wedhus gak gelem. Wah repot. Malaikat nyatete yo repot kok. Bar Rasulullah Sayyidul Awalin mau perkara ngurusi. Nah, itu kan iku sirine kan apa nabi ra dunya paham. Tapi kiai niru iki meriang deh. Yo buta kiai nekat adus kula lho ora pati dunya ngono. Cuma kalau yakin nak ora pantes wong alim ora durusi pangeran. Kalau dari kalau nak doang Gusti dia melarat mun kata, mboten iso jenengan tambah. Kalau nak doang wis pokoke manja be pangeran. Mpun Gusti tiyang melarat niku mun kata, mboten iso jenengan apa? Kula niku wong alim pegawene murid. Kula teng Bojonegoro mulang teng omah mulang teng sarang mulang teng ujung. Lah kula niku mulang. Kula donya ora pati roh. Ya ampun, cuma niku kula tetep roh wong maran ka. Nah, niku kula roh tenan Gusti. Wonten sajenan apa? Ya lha niku mandi, kula niku mandi. Kula ora tau juk juga tapi ora tau melarat temen-temen. Nah, suge nemen ya mohal, wong alim ora ngarang. Ya ora pantes wong alim suge nemen-nemen bingung nang malaikat. Ya karena itu tadi. Nah aku dhewe wedhus di pitik, iku ngamuk santri perkara ora ngrumat pitik, ora ngrumat wedhus. Padahal nanti perintahnya kiai menjua, umpamane cara taklim muta'alim, wah kiai iku nomor loro dari wong Jawa Timur.
Kalau di Jawa Timur, guru itu Tuhan nomor 2. Jadi guru Tuhan nomor apa? Mas mata nomor. Mau tapi tenan, Jawa Timur kebablas tenan. Aku kalau wingi kan perainan teng keluargane bojo kula niku. Ya kula anak kula rombongan sak mobil niku. Wah ini wis nambah wong alim wis entek tenan, entek ngamek oleh hormat tenan. Itu ada satu masjid besar yang hadir hari saya, acara rejeban itu kono. Wis suwan kula wis ngono. Ndang mriko situ teko-teko jenengan Gus wong alim kersane barokah. Ya aku pertama ngerayu-ngerayu saya tak sontak wedi tenan. Nek wong Jawa Timur ada tak. Lah ya ben barokah aja ngatur wong alim, gambar wong alim mari ra barokah. Kowe ngatur-ngatur aku malah kuat. Nggih pun mboten napa-napa. Aku ben barokah juga gambar wong alim, amin. Masuk ngerayu, maksa iku jenenge gambar apa? Iku mari napa? Gak barokah. Mboten Gus nek pangestune mon ya cocok. Pangestu gampang. Buat ini cerita. Jadi uzlah itu ngoten itu hitungannya. Jadi ini sampean ben ngertos. Lah ini karangan Imam Ghazali. Kemudian masalah uzlah tadi ini yang terkait agama, juga terkait politik. Jadi bandingannya misalnya orang alim uzlah itu artinya umatnya Nabi dibiarkan diajari Islam-Islamat. Begitu juga masalah konstitusi negara. Tidak ada partai Islam yang ideal, juga tidak ada DPR Islam yang ideal. Sing kecekel ketangkep main wedoan ya pirang. Tidak bisa dibayangkan negara ini kalau semua anggota parlemen cara berpikir borjuis atau apalagi kapitalistik. Masih mendingan ada DPR Islam. Kalau tidak malah DPR beral atau seku. Contoh paling gampang gini, itu yang paling gampang. Indonesia itu andekan tidak ada DPR Islam sing ngomong etika, meskipun di etika seorang pokoknya ngomongin apa? Pokoknya ngomongin etika. Pernah ada satu usul yang menarik dan rasional dan itu faktual. Kenapa sih Indonesia susah-susah mengembangkan ekonominya? Indonesia dikayakan Hong Kong selesai. Yaitu kota bebas judi. Dikayakan Amerika itu selesai. Amerika kaya itu bukan karena profesor ekonominya canggih. Coba Hollywood dijual, wong udo dijual, CD resmi, judi dijual. Coba tayangan adu tinju itu berapa miliar triliun. Mau ngeduti tisen. Perjudian di Las Vegas menghasilkan berapa triliun. Ada tasben tak piro. Coba kalau tidak kaya gimana? Pornografi dijual, judi dijual, tinju dijual. Sama. Cina juga gitu. Orang tahu semua. Makau itu kota judi. Coba kalau Indonesia digitukan kayak misalnya Bali dikayakan Makau, kota judi. Yang mana dikayakan Hollywood, kota seks. Yang mana? Itu selesai. Karena tidak mau mengandalkan bisnis religius. Bisnis religius itu tidak prospek. Wes kadol tasbih paling sak tronton untuk duit piro. Belanda. Artinya karena masih ada DPR Islam, tidak mungkin rumus itu digolkan. Tapi kalau sudah ada DPR Islam, pasti di antara rumusnya gitu. Coba pariwisata dengan apa? Tuh? Orang tahu semua. Orang ke Makau itu cari apa? Ke Hollywood cari apa? Ke Hong Kong cari apa? Kalau Indonesia digitukan, wah cepat kaya. Coba transaksi seks atau transaksi apa itu judi di Makau misalnya. Indonesia gampang sekali di pulau-pulau dulu. Wong sudah dilarang saja, orang tahu semua di sebagian pulau itu sudah miliknya si A yang menjadi pusat apa perjudian. Itu dulu zaman Togel itu saya pernah diceritani intelijen. Zaman Togel itu per kabupaten transaksi malam itu 2 miliar. Ayo transaksi klambi koko piro. Paham ya? Paham. Lho mboten. Artinya kalau semua DPR Islam itu mundur hanya karena kebejatan DPR misalnya, malah si Aidil Mubtadi'ah. Jadi ini maksudnya Imam Ghazali itu orangnya saurip-uripe ning ngalah. Tapi dia ngakui sebuah teori tetap harus ada orang baik yang kumpul manusia. Kalau enggak malah ajur-ajuran. Ya, malah apa? Ajur-ajuran. Lo coba misalnya rumus ekonomi terus rumusnya digitukan mau apa coba? Misalnya rumus perbandingan agama. Pokoknya agama keyakinan hak asasi manusia. Ahmadiyah juga disomasi, aliran sesat juga enggak disomasi karena kategorinya hak asasi. Kayak apa? Malah bangsa ini malah kayak apa? Oh, punya penemuan sholat bahasa Indonesia ke orang Malang juga disomasi. Orang di Nabi baru juga enggak disomasi. Kayak apa? Tapi dengan ngomong soleh sing gremang-gremeng kademo itu tetap ono kontrol. Mergo serah wong soleh ku nekat tenan. Biasa marat mati bunuh diri barang tenang aja. Mau negara tetap mikir ngadepi wong nekat-nekat tetap mikir. Ya minimalnya konstitusi negara itu tidak akan mengeruk uang dari bisnis-bisnis haram.
Meskipun praktek individu atau oknum minimal nggak Bali nggak dimakaukan, nggih. Batam tidak di Hollywoodkan misalnya. Terus beberapa pulau yang terpencil tidak dikayakan Las Vegas. Masih mendingan. Makanya kitab ini saya baca Iza zuharatil fitanu wal bid'u ni pasnya hadis wasakatil alim fa alaihi napa lawa. Niki Imam Ghazali ngendikan niki kula waca malih iki. Siji libayani hakin aurat din ala mubtadiin au da'watin ila khairin bilin au biqaulin au nahwi napa dalik. Lah nahwi dalik itu saya kiaskan termasuk masalah konstitusi negara. Loh gampang sekarang gini, kayak TPQ, TPA dan beberapa sekolah Islam. Beberapa sekolah Islam mungkin diwari dremben. Sebagian kiai mesti anti dremben karena dianggap alatul malahi. Wis ana riyan, cawe dok nari, sebagian kiai mesti yakin haram. Tapi umpama ora ana guru-guru Islam sing mau di situ, malah anane pelajaran nari tok. Ya anane dremben tok. Tapi ketika ada guru-guru Islam diwarai donga, carane turu, donga carane mangan kan lumayan. Tetapi kan campur nari gelem, donga gelem. Lah lumayan to barang apik gelem elek tok malah karo-karuan to. Mulane kula nate dipisoi kiai-kiai, kula nate urip tau dipisoi kiai-kiai nggih nate kula. Tapi akhirnya nggih ngakoni. Ngono pertanyaan ngeten, zaman kula di musyawarah fikih, saiki pensiun kula ora pati. Wong kula niku saurip-uripe kula niku rois iki. Lha niki kisah nyata. Lho, kula nate dipisoi kiai kok ada kiai sepuh tapi suwe-suwe dukung kula. Bagaimana hukumnya desainer pakaian yang dari awal desainnya sudah kasful aurat. Misalnya wong desain rok mini, itu hukumnya piye? Kan dengan desain rok mini artinya wong wedok mesti buka napa? Wong kabeh kiai jawab haram. Jawab napa? Lha kula jawabnya, lho sing haram ora buka aurat, lho ora bakat desain. Sing didesain desainer ora rok mini. Ya Gus nang kula ya Gus. Piye rok mini tetap memberi kontribusi tapi aurat. Lah nek dibuka pisan. Lho ndak kan piye wae sing rok mini yang didesain orang itu kan desain melok memberi andil nutupi aurat. Kok iso diharamno? Lho kalau buka aurat haram kita sepakat lho, sampean jangan salah paham to. Buka aurat tetap haram. Tapi rok mini itu memberi kontribusi ikut nutup. Lho saiki nak ngeten, Mbak. Lah mulai setuju nak diran haram kan nyoblok haram. Mikir, nak diran haram no kan nyoblok. Wah, yo Gus ojo ngono lah. Kan alim seniman rusak donya. Wah, yo ojo ngono Gus. Lho ora niki maksudnya cerita padha tekelek aku yo mending ngono. Lho ndak memang masalah ngoten repot. Kalau sekolah-sekolah modern tidak diisi donga, gak diciri acara-acara agama, meskipun ya semu saya katakan tadi. Malah ndak ada. Umpama saiki guru agamane mundur, mergo mutung ana tarian, mutung ana dreben. Terus ajarane niku mau dreben mek tarian kan? Nggih mboten. Ketika dia mutung mesti terus dari malaikat mau kok cerita Abu Bakar bin Farok, lho delok kok tinggal kowe, malah ana ngaji 11, malah drebenan tok. Lah, sing mari dirbenan tok kowe mutung, ora malah nyoro dene. Wis mutung disalahno pangeran. Yo ora kudu betah ning kono. Gremeng-gremeng lah kudu nopo. Kados kula ini dadi wong alim kadang nggih gelo tenan kadang. Ora umat-umat ra jelas iki kadang nggih gelo. Nah, tapi nek kula mutung terus mulang misale rogen blober kabeh, malah ra karu-karuan. Lah hukum tuh kayak gitu. Makanya di kaidah fikih ada al-maisur la yasbutu bil ma'zur. Sesuatu yang mudah ya lakukan saja, jangan nunggu ideal. Mulane bandingane masalah rok mini ngeten. Misale ana wedok udah blejet. Dia tidak menemukan pakaian kecuali rok mini. Wajib pakai apa ndak? Wajib, karena itu yang bisa dipunyai untuk nutupi. Dan tapi nak pertanyaane, di pakaian berukut mek rok mini gak rok mini mesti haram to. Lah pertanyaane ora hukume desainer rok mini ku piye? Ya kan repot, hukum fikih pancen repot. Pancen ya pancen ana nakale, kabeh kudu ana napa nakale. Yen ulama riyen ora fikih bantah-bantane ana nakale. Engko sampeyan tak cerita di perdebatan ulama sing nakal masalah hukum fikih. Niku nggih kuwatah. Terutama masalah nikah. Ini urung tenan. Saya kemarin tuh ketemu beberapa kiai masalah nikah. Ini kan rame di Medina. Itu sebagian orang Madinah sudah tertarik Syiah. Padahal Syiah itu nggak mungkin mesti nyari di Medina. Nggak mungkinnya begini ya. Orang-orang Madinah itu rata-rata zuriyahnya sahabat Ansor. Ini urung ana nggih. Zuriyahnya sahabat Ansor. Dan ciri khas Syiah itu sabul Ansor, satu khabah.
Nggih. Ciri utama Syiah itu kan tidak menghormati sahabat. Bagaimana mungkin orang Madinah tertarik napa? Syiah, padahal mereka duriannya para sahabat. Harusnya kan benci karena Syiah tidak ngakui jasanya napa? Sahabat. Ini rumah tenang. Itu teman-teman saya yang mau di Madinah sekarang sebagian orang Madinah sing goblok-goblok sing awam itu Syiah. Ya karena sebenarnya bukan karena hujah ilmiah, dakwah ilmiah, karena Syiah kan ada bonus mut'ah. Ada bonus napa? Wah, enak urusan kelon mesti menarik. Urusan kelon mesti napa? Jadi Syiah itu membolehkan kawin kontrak. Sehingga keresahan di Indonesia. Kenapa NU itu punya suara negara? Karena kalau bandingannya kawin kontrak, tentu negara juga khawatir kalau kawin kontrak dilegalkan. Makanya negara lebih nyaman dengan paham NU Muhammadiyah yang masih anti napa? Kontrak. Karena itu akan menjaga ketertiban betul, merusak napa ketertiban. Misalnya wong wedok-wedokan bojone ra jelas, kadang si A, kadang si B, darani zina kono akate, ora darani zina ilang pelang-pelang. Kon bingung no wong. Itu saya ditanya, Gus itu fenomena apa? Kemudian saya baca kitab yang dikarang oleh seorang dokter fikih nikah. Jadi sekarang di Al-Azhar itu modelnya ada fikih zakat, kados sinten saya Yusuf Qardawi, ada fikih nikah, ada fikih salat. Sekarang dokter itu sekarang itu lebih spesifik. Itu masalah ini kalau cerita nggih fikih nakal. Dalam fikih nikah itu kan paradok. Sekali nikah terlalu ketat, misalnya dengan syarat terlalu ketat, harus dengan wali 2 syahid. Kalau wali itu menolak harus syaratnya sampai 3 kali, terus harus 2 marhalah. Untuk intikal ke wali apa tuh begini, untuk intikal ke sultan tuh begini, terlalu berat. Terlalu berat ini akan repot jika bandingannya dengan nak gak ngono zina. Dia nak gak ngono napa? Ngrungokno tenan. Ketika bandingannya ikuti daripada zina, mesti ulama rada longgar kene-kene. Rada longgar misalnya untuk nikah itu syarat wali akrab, ya, kalau adil bisa diganti hakim. Hakim yang pondok-pondok kadang diganti muhakam. Orang yang diangkat napa? Hakim. Sehingga banyak siswa yang rabi, bapak era setuju kalau fakol marhalaten terus minta kiai kon ngawek. Nah, ucaran Fatul Mu'in jadi muhakam. Karena kalau enggak dibuat solusi begini, wis ngempet dasar Islam pas-pasan ae. Iki rawan zina. Tentu ini terus dipermudah. Bandingannya zina. Sampeyan rungokno tenan. Iki tak ceritani fikih nakal tapi dalilnya jelas. Bahkan nikah itu fil jahiliyah disahkan. Niki rungokno tenan. Nikah fil jahiliyah napa? Buktinya begini. Kelebihan bahmayanya Kanjeng Nabi ku tarokus sifa hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Ciri keluargane Nabi ku mok sitok zaman babae cek jahiliyah lah. Gini ku tarokus sifa. Ora ana sing babae Nabi ku hasil selingkuh. Selalu songkone. Padahal kah zaman jahiliyah tentu orang nganggo teori sini Fathul Mu'in, wong ora ana Fathul Mu'in. Ya ora ana Fathul Qorib. Ya ora nganggo teorine Kanjeng Nabi, wong putune urung lahir. Putune sing Nabi urung napa? Lahir. Tapi tetap diarani tarakus sifah, ninggal zina. Padahal ciri utama zina iku mergo diarani ora nikah. Berarti artinya babai itu dianggap napa? Nikah. Dan nikahnya dianggap sah. Padahal tentu tidak memenuhi syarat-syarat ketat dalam fikih. Ini rumahnya tenang. Antiknya lah dalam fikih, mungkin saged dicek nih sing iki fikih. Iki misbah kifat ben bagian golek iki. Yang jelas kula niku apal. Jadi saya yakin seyakin-yakinnya. Kowe nek salah paham dhewe kok aja ngelak-ngelakno aku. Dadi kira misale bantan pikir kula krungu-krungu Gus Bang ngeten wonge kon madhep aku. Nah kowe dhewe malah paham, malah repot, malah salah paham. Bukti lagi ngeten. Ada seorang musyrikah. Musyrik dan musyrikah. Sekali yang musyrik ini mukmin, itu ingkotoan nikah. Dianggap nikah terputus. Atau sebaliknya satu mukminah ini jadi mukminah, ingkotoan nikah. Tapi sekali fil iddah ini kok ada yang Islam. Ya, sekali fil iddah itu misalnya yang belum Islam itu menjadi apa? Islam. Itu gak usah nikah jadid. Istilahnya zaman nikah. Wow. Artinya apa? Kalau zaman nikah artinya nikah yang legal. Umpama fikih terlalu ketat baleni tetap kudu dibaleni mesti carane disi-disi yo gak as. Itu ndak ada fikih yang bilang gitu. Tetap napa dan zaman nikah. Dan iki rungokno. Berarti nikah iku diperketat ben halal, paham ya? Tapi kok dilonggarno nak bandingane Bang. Mulane tenggene fikih-fikih Imam Suyuti, Imam Nawawi kabeh nak nggih guyonan ku ora barbar. Mulane cara cah nakal wae nganggo fikih nakal lah fikih khusuk malah rabar.
Ngeten, kula nu nate rok fikih, dadi apal hukum-hukum fikih kula. Masih pensiun sih apal. Sampeyan rong pensiun, kula pensiun sik ngalim kula pensiun. Aku lagi jadi kayak Quran itu jarang kalau ngomong fikih. Wong wedok dok nih, wong wedok wong putri. Itu kalau ihram, kalau si itu kan nggak boleh menutup mukanya. Nggak boleh apa? Menutup mukanya. Jadi dia harus kelihatan mukanya. Kebalikan kalau tidak ihram. Kalau tidak ihram kan wajib menutupi semua auratnya, termasuk wajah. Untuk Abu Hanifah balik loh, wajah orang termasuk apa? Aurat. Mulane fikih Indonesia itu katanya Syafi'i, tapi dalam wajah itu ikut mazhab napa? Hanafi. Karena Syafi'i sebenarnya mengatakan wajah itu juga termasuk napa? Aurat. Untung ulama itu bali lo kabeh. Wah, mbah nek urusan iku rasok mbah wajah terperasa napa? Aurat. Jika fikih Indonesia masalah rayu Hanafi semua. Jadi sapa Indonesia Syafi'i? Nak rayu, nak salah aurat tetep milih napa? Hanafi. Roh milih roh dari sapa santri. Lah nggih nek melu Syafi'i rak cadaran. Lah bapak cadaran ngene ana sing elek. Sing ayu susah nek napa? Lah iku terus ana pertanyaan, kalau wajah wajib dibuka ini rungokno niki fikih nakal tapi ini sah. Kalau wajah itu harus terbuka, kan harus terbuka semua. Itu tidak mungkin kecuali ngorbankan sebagian kepala yang harus dibuka juga. Paham nggih? Karena kasfu jami'il wajhi dengan teori malayatimul wajib ilabi bahwa napa? Wajib. Kan kalau dijilbabi gini kan mesti ada wajah yang tertutup. Padahal wajahnya harus buka. Apa dia harus mengorbankan sebagian kepala untuk supaya semua wajahnya terbuka? Karena malayatimul wajib ilabi bahwa napa? Kayak kita kalau wudu itu kan wajib basuh mok rai tok, wajah saja. Tapi harus basuh sebagian rambut karena tidak ada kepastian roto kecuali ngelibatkan sebagian rambut. Malayatimul wajib ilabi bahwa napa? Wajib, sehingga yang keharusan kita bagus wajah akhirnya basuh sebagian mana bitus sari. Nah sekarang kalau buka wajah apa begitu? Wajahnya dibuka semua termasuk mana bitus sari supaya ada kepastian semua wajah terbuka. Ada ulama yang mengatakan wah nak ngono raju-raju buka samono mari fitnah pun ngarep-arep apa meneh dibuka gitu. Terus ada ulama bantahnya gini dibalik. Nutup kepala ini kan aurat. Isi kepalanya perempuan kan aurat. Itu tidak bisa tertutup kecuali ngorbankan nutup sebagian wajah yang wajib dibuka. Ini podo. Jadi ulama harus dibantah. Lho lek podo ae to, lek elek cara nyanyian blok goblok. Nak pancen wajib dibuka raine kabeh kan ngorbano rai sing wajib ditutup. Apa ora diwalek wae nutup sebagian wajah demi memastikan tutupe sebagian semua sirah. Ya untungnya ulama kusuk-kusuk milih sing iku. Milih sing iku maksudnya aduk ngorbanno sebagian wajah demi nutupi sirah. Itu sempat bantah-bantahan. Sempat apa? Bantah-bantah. Ya bandingannya masul wajib ini. Masul wajib kan kita harus melibatkan mana fitus syari kan. Padahal tidak wajib kan harusnya. Karena malayatimul wajib ilabi bahwa apa? Nah masalah uzlah juga begitu. Agama ini tidak jalan tanpa kita ini kumpul wong-wong bid'ah. Wes sekolah-sekolah umum lho, munggo ora ana guru agama, senajan to guru paling ra kanggo. Malah wong ra roh carane cewek, ra roh carane ndonga jima, malah ra roh apa blas. Wes arang golah mulang, wes ngempet lah mulang. Kula nu kurang kecewane kumpul wong, wes kuat kok. Mulane akhire sing uzlah-uzlah nak jenengan kuat, nak kula boten. Lah kula potongan sing kuat. Tapi ora kuat teman-teman ya bedak mulang mawon bar mulai. Aja sowani nek ora tak undang mari wae malah repot niku. Karena itu tadi malayatimul wajib ilabi bahwa napa? Kita tidak bisa membayangkan kalau semua kiai itu mutung di tempat-tempat mengajarnya itu enggak bisa membayangkan. Sekolah modern mesti ana drum band, mesti lanang wedok kumpul, mesti ana tarian seni dikategorikno seni, mesti ana gambar, gambar cara Wahabi berhala, padahal nggih pahlawan wajib. Cara Indonesia ayo. Wah, ulama Wahabi nak ngenyak Indonesia entak ngamek. Indonesia nyembah asnam jadi. Lah kena apa? Garuda iku patung jadi. Muhajirin wis kon hormat Gedira musyrik jadi waktu. Matekno wong kan. Oh itu mau Indonesia mbok ulama iku wis bar karu-karuan. Lanang wedok kumpul keliru, tarian keliru, dreben keliru, gambar mesti presiden sak wakile dipasang ning sekolah nek mbak berhala. Hukume kar malaikat ora mlebu baitan fihi kalbun au suratun.
Malaikat tuh gak mlebu omah sing kalbun napa? Suratun. Padahal Indonesia tiap rumah mesti ana gambare presiden dan apa? Presiden. Wong riyen kula gek cilik ujek usum wong ditangkepi polisi ora gelem masuk gambare Soeharto. Pak Harto tersinggung jago gedeng padahal ora gedeng dekne. Pokoke dekne ngaku hadis malaikat iku ora mlebu omah sing ana gambare. Lah sesuk takok kula seneng gambar kok tetep rezeki kula jembar. Anak mau gambar wedhus sing bener. Lah tak cilik ora tetep gambar wedhus kok. Ya iku bukune anak mau bongi kabeh. Mau anak tenane yo gambar gajah, gambar apa? Gus takok tenan-tenan ku. Lah iya kowe gedeng gambar kok nemen-nemen. Gambar presiden kok gedhengi. Mana amiku ning buku-bukune mesti ana gambar. Gambar wedhus kok gambar apa? Mulane rezeki mangel obong isik kok. Wong kula nate sowan kiai saking fanatik iki. Seorang kiai itu dihadiahi ukiran dari para karena punya murid juga. Dikai ukiran manuk niku lho, manuk napa? Manuk kuntul lho napa. Sing gule dawa niku. Wah niku gak gelem-gelem tenan. Sesuk kiai ini dakal wong ukirane larang ora gelem ya men dasar rapati dilemas. Akhirnya dia kalipat dulu kon atas diketok. Nang ini es mati. Lho niku kula rajare ngomong. Dadi iku Gus ana gambare tapi niki gulune mung kula tata. Dadi pun pedhot. Nak pedhot iku napa? Mati. Mergo nak ancaman kon ngekeki nyo. Ajane boten usah diketok boten napa. Lha sebuti niku. Oh pas gambar niki rak mati penyet nggih mati. Ora usah diketok, gambar rak separo lho. Separo tipis sak kertas iku cara sepeda motor kepenyet padha wae mati to padha. Nak bayangno mati ora usah diketok, posisi penyet nggih napa? Mati ya. Cara kula nggih nek cara kula pribadi, sing mesti haram wis gambar pornografi, wis gampang. Sing rugen paham harame ngene. Iku langsung masuk. Ya kan ya. Nek liyane kan gak jelas lho. Ya kan ya. Nek pornografi mesti ya. Iku. Cara kula sing mesti gampang di logika iku gambar napa? Pornografi. Nah kalau gambar itu memang perdebatan ulama. Sama tak ceritani ini kisah nyata. Said Muhammad itu termasuk modern, sehingga beliau itu mau difoto, dan fotonya juga setiap rumahnya santri banyak yang punya foto Said Muhammad. Itu guru-guru beliau yang di Yaman itu tidak mau foto. Beliau itu nggak mau foto karena gurunya ini orang alim punya murid banyak. Itu punya paspor itu yang nggak ada foto. Jadi iso ning Mekah Said Muhammad gak mau. Wong nak ning paspor usono foto ora usah foto, ditulisi. Jadi kamarnya ada mumtaz khosyah. Jadi ini spesial khusus. Paspor tambah napa? Iku rekomendasine kok presiden, malah ngel-ngel wong akeh. Dadi soalnya Mekah nganggo paspor tanpa napa? Foto. Saking fanatike. Nah, Said Muhammad longgar ya, banyak kiai yang longgar. Tapi foto Said Muhammad, makanya yang mudah yang gampang diharamkan kan foto pornografi. Itu yang gampang napa? Kalau foto-foto biasa itu memang ulama khilaf. Khilafnya memang repotnya di situ itu. Lho nggih to. Misale sampean ngaramno foto, rata-rata santri itu punya foto kiainya, rata-rata ahli thariqah punya foto mursyidnya. Ya memang repot. Ya apa mbak akali kaya kiai sing wau. Nah, diketok. Lah tapi kan foto wis setengah badan toh. Mbah, fotone setengah badan mau Mbah. Kan pun mati, nek setengah badan kan. Ora iso urip. Semoga kena pakai sing antik-antik ku seru wepeten. Semangat ana wong kan. Pancen ngoten, makanya ini termasuk uzlah nggih. Saya tadi membandingkan masalah aurat, masalah rok mini, masalah nutupi wajah fil muhrimah. Itu gue perbandingan masalah uzlah di zaman apapun kecewa kita pada masjid, pada musola, pada tempat pendidikan pun ngandel kulo. Pokoknya kalimat tauhid tetap ulang. Nanti malah ndak karu-karuan pun ngandel kulo. Terus ngempet-ngempet lakal mangkel. Kalau aslinya sebagai ulama kadang yo mangkel karena nggak ada desain masjid yang nuruti fatwanya ulama. Mesti mewah, desain masjid sekarang pasti mewah. Padahal ulama karepe ora mewah-mewah, sementing go ngaji, go itikaf. Enggak menarik. Fatwa ngoten niku mboten napa? Mboten menarik. Masjid atok lek. Wes barang lek dikunci, mergo barange mewah-mewah. Lah yo masjid dibangun go itikaf malah barang mewah napa? Dikunci. Lah tapi pengurus takmir karo agama ngono iku keputusan ngono disepakati. Lah kiai ape usul go itikaf dikunci ora menarik. Ngrata-rata Ki Ismarat ra urun ngomong wis malah gak mati. Kena wong ra urun ora mati. Coba kiai ora ngempet piye wong keadaan masjid pun ngoten.
Nah, tapi misalnya kayak mutung terus mau Jumatan ning masjid tapi milih ning lapangan malah lu. Kiai kok Jumatan ning apa mutung koyo Syekh mau ora Jumatan, malah aneh meneh. Keramat pas-pasan ae ra Jumatan. Masa kula misalnya ra Jumatan lawang sungkan, nek sampean tetep tutup mohon tetep tutup. Wong kiai gen kula yo ono sing ra Jumatan teng 9 kilo ing daerah kula ngerti aku. Mbah jenengan wong alim ra Jumatan. Nek cuma lucu nggih. Memang gereja adu pitik. Pegawai adu pitik. Agar tuang protes. Mbah, jare adu pitik haram jenengan adu pitik. Jare sapa adu pitik? Ngolahragakno pitik. Wah, kena kiai antik-antik ngono repot terus. Payah tenan. Saya mulai riyen pangeran yo duwe, kiai-kiai ngoten niku duwe. Zaman riyen ana ulama top-top yo ana Abu Nawas. Wis penggawean niku nang terminal, cara mriki terminal teng gudang-gudang kuwi kuluyuran. Ya tapi akhirnya jadi wali, nyatane tetep dadi napa? Abu Nawas legenda, dia tuh penyair, uripe iku yo ngamen. Cara saniki napa? Ngamen. Lho sampe tak critani, Abu Nawas konangane wali gara-gara dia itu pengamen. Gak lucunya syairnya dia itu muji khomer. Muji apa? Khomer. Khomer ini warak. Isek betul. Junun ya. Sudah gila. Orang ngira dia itu orang abangan karena syairnya muji apa? Khomer. Adiknya konangan wali gara-gara ngeten. Zaman itu Khalifah Harun ar-Rasyid. Jadi seangkatannya Imam Malik. Seangkatannya sinten? Imam Malik. Harun Rasyid niku ya jenenge manusa raja. Ngarep raja ora ngarah babonane sitok. Mesti bojo ku akeh. Walhasil Imam Malik niku Harun Rasyid itu mlaku-mlaku. Roh sebagian karyawane pokoke wayu dene ora iso turu. Gus kuwadung roh pas adus mbiyen di adus dhisik mari rangan wis umur, ora sing nganggo jeding. Adus ning kolam wis malah karuan. Lah Harun Rasyid itu wong saleh, nak ngajak zina iku wedi dosa. Tapi nak ora dilaksanakno iku ora iso turu. Makane dekne ku nak kemane nak ra dilakoni ora lega, dilakoni napa? Dosa. Terus pikir iso turu, ketap-ketep. Akhirnya dene ngongkon, dene iki cerita nyata. Cung golekno penyair-penyair mitu gerbang. Ben aku ben lali cawe itu nggo ngarep ku maniak syair. Dadi nek ana kata-kata mutiara terus wali terus seneng. Dudang saire sangger nyairno slonang-slonong. Ora iki ra kasil iki. Sampai bunti pula balik. Terakhir wah benar. Benar cerita. Pokoke nak wonten rambut terurai nganti sak menten-menten. Kowe dadi kuwat saged tilem. Soale cerita. Ayo terus. Lho, kowe nginceng aku. Lho, boten kula wonten itu gerbang. Jenengan pirsa piyambak gerbange tutupan. Mulai ku mikir Harun Rasyid, saya kira wong biasa mikir. Ya mulai ku terkenal sinten Harun Rasyid itu sinten Abu Nawas itu apa? Wali. Ternyata semua kata khomer yang di syairnya dia itu makna nomor fillah. Majnun apa? Fillah. Makanya dia sempat ada syair Raqqa zijaju wa raqatul khamru wa tashabaha fatashakalal amru fa ka'annama amrun wala qadahu wa ka'annama qadahun wala khamru. Beda tipis antara gila dan wali itu sedikit sekali. Seakan-akan wali yang gila atau gila yang wali. Karena hidupnya ini terkenal. Koyok gelas putih sekali yang diisi oleh air yang putih sekali. Itu fakaan nama kodahun wala khamru. Seakan-akan ini gelas yang tanpa air. Atau air yang tanpa nopo? Gelas. Wah, terkenal wali terus menangan deh akhirnya akhir hayat dikenang sebagai wali. Lah Gus Dur itu pengagum berat sinten Abu Nawas. Ane dene tau diarani Majnun ya tau diarani wali. Mung dene kiblate sinten Abu Nawas. Lho kula nu duwe tek Arabe karangane Abu Nawas, masih tek Arab. Sampeyan kan duwe sing versi Kumi itu. Bola-balik arah ulais dene some. Terus cerita seri ning KR apa ning opo. Ya tapi sik apik, maksudnya sik. Oh, dalile lumayan kan. Wong tau raja ora iso turu, kabeh tukang cerita kon iso nurokno raja. Akhire cerita wasik, raja malah ra turu. Angger cerita asik malah raja ra iso napa. Yang Abu Nawas diundang. Niku raja, wonten semut niku petualangan. Wah, dene roh kuping niku penasaran, mlebu ya. Kok kepengin menjelajahi dunia kuping. Bareng tok jero niku rak mboten enak le raja. Ambune ra enak kuping. Metu malih. Bareng tu malih penasaran dorong sukses penelitiane kok metu mlebu malih. Bareng tok jero mlebu malih metu malih. Dipola dibaleni nganti ping 19 sampe.
Terus rajane wis turu cerita enak tinggal turu. Padahal lombane sing menang sing iso nurukno sapa? Menang deh. Mergo liyane cerita urut. Lah rajane kan ngono, bareng sak jam 2 jam. Lho, jebule aku ora turu, kliru kowe. Kada Abu Dawas iki. Penasaran mlebet malih, mambu metu malih. Wontenane yo. Al-Fatihah. Ya kan Abu ya kan.